lemari kuno. Nursila ngrasakake kamar tamu ing omahe dadi krasa singup. Bareng dileboni lemari kuno sing diusung saka omahe Sukandar, kenalane sisihane. Lemari iku diyakini ana sing manggoni. Wiwitane Nursila diprimpeni, kaya-kaya diajak guyon karo wewangunane bocah lanang cilik sing jedul saka lemari kuwi. Kejaba diprimpeni, Nursila uga tau digawe kaget merga lemari iku dumadakan buka lan nutup dhewe. Nursila crita marang sisihane sing aran Marjuki ngenani kabeh sing dialami. Senajan durung tau nyatakake, Marjuki percaya karo keyakinane jalaran Nursila duwe kawaskitan ing babagan supranatural. Liya dina Marjuki nglegakake takon marang Sukandar ngenani kahanane lemari kuno iku. Nanging Sukandar ora bisa nerangake. Dheweke mung kandha mangkene. Awit lemari iku tak usung saka omah Tabon. Lemari iku tak selehake gudang. Dene miturut sejarahe, lemari iku yasane Mbah Udeg-udeg Siwur. Lemari iku jebule sangar, Pak Kandar. Marjuki wadul. Aku ora genah yen kahanane mangkono. Wangsulane Sukandar. Sak ngertiku, lemari iku ora ana sing ngopeni sak sedane Suwardi simbah sak kloron. Lemari iku gletakan ing omah Tabon, kosong, sing kanggo kumpul-kumpul lan transit para sedulur yen kebeneran padha nyekar. Sukandar meneng sedhela. Banjur kandha sak tengahe pitakon. Ning Pak Marjuki ora niat batalake tukone lemari toh? Ora. Wangsulane Marjuki. Aku mung kepengin ngerti asal usule wae. Senajan lemari kuno iku angker, Marjuki pancen ora niat merkarakake. Tetimbangane Marjuki, lemari iku kejaba umure kapetung tuwa, bahane kayu jati sing wis galeh temenan. Apa maneh dheweke rumangsa beja bisa nduwiti lemari kuno sing regane murah. Dheweke kasil neken rega awit Sukandar lagi sambat merlokake dhuwit kanggo nyukupi butuh. Apa maneh Marjuki iku pancen salah sijine wong sing kesenengane mburu barang kuno. Ora dikoleksi, nanging didol meneh kanggo golek baten. Usahane Marjuki mburu barang kuno mula bukane diremehake dening Nursila. Barang kuno iku dodolane angel, Mas. Tau Nursila maido mangkono. Nursila duwe panemu, luwih becik duwe dicelengi utawa dideposito. Ora perlu repot muter, mung kari nampa bunga saben sasi. Nanging pamrayogane Nursila ora digubris, kepara malah digeguyu. Marjuki melehake wis pira wae baten anggone dol tinuku barang kuno sing dadi tabungan.
Bisa nabung akeh merga anane barang kuno. Yen wis diteter nganggo argumentasi ngono mau, Nursilah ora bisa mancahi. Marjuki bombong kasil ngasorake panembune bojone. Nalika Marjuki duwe niat nuku lemari kuno sing ditawakake Sukandar, wiwitane Nursilah uga kabotan ngeculake dhuwit simpenane. Nanging pungkasane dheweke kena diarih-arih mawa itung-itungan baten yen ing tembe lemari iku payu didol. Entuk informasi apa saka Pak Sukandar, Mas? Pitakone Nursilah nalika sisihane bali saka nemoni kenalane. Pak Sukandar ora paham karo kahanane lemari iku, wangsulane Marjuki. Senajan ora cetha, Nursilah wis cukup marem nalika sisihane menehi keyakinan yen lemari iku iasane leluhur saka garis udhek-udhek siwur. Dideleng saka wewangunane, lemari iku wis katon kuno. Kejaba kandel ora katon anane kreasi tukang kayu jaman saiki. Marjuki njagakake kepinterane Nursilah kanggo buka wewadine lemari kuno iku. Sawetara lemari iku isih disimpen ing omahe, durung payu didol. Marjuki duwe gagasan, becike lemari kuno iku dipasangi kunci, jalaran ora ana kuncine. Paedahe dipasangi kunci supaya bangsa alus sing mapan ana lemari kuno iku ora bisa nganggo dolanan lawang lemari. Nursilah nyarujuki idene sisihane. Nanging usaha mau ora ana paedahe. Lagi wae kunci dipasang, anak kuncine ilang. Nganti ambal kaping 3, lemari iku diganti kuncine. Nanging ora beda karo sing sepisanan utawa sing kapindho. Kunci anyar iku uga melu musna. Awak dhewe kalah pinter, Mas, kandhane Nursilah. Marjuki mantuk-mantuk ing antarane rasa kuwatir. Dheweke nguwatirake yen Arini anake wedok liya wektu kena giliran diketoki lelembut. Anake wedok iku senajan setaun maneh wis dadi mahasiswa, nanging jirihe ora jamak. Marjuki banjur kongkonan Nursilah nyoba sesambungan karo bangsa alus sing nempel ana lemari supaya ora ganggu anake wedok. Nanging ora ana bedane. Nursilah wis nindakake kekarepane Marjuki. Nyatane anake wedok bola-bali isih nesu merga lemarine jeblak nutup karepe dhewe. Ora wurung ibune maneh sing disalahake. Awit Nursilah yakin yen lemari kuno iku ketempelan bangsa alus, dheweke pancen sengaja nutupi kahanan sing sakbenere supaya anake ora wedi. Nyimpen wewadi iku abot. Dheweke daya-daya kepengin lemari iku ana wong nuku sadurunge anake wedok ngerti anane bangsa alus sing mapan ing lemari. Mula ora njagakake sisihane, dheweke uga melu nawak-nawakake lemari kuno lumantar kumpulan PKK. Mbok menawa ana sing seneng.
Nganti ing sawijining dina, anake wedok takon nalika sakleraman weruh ana bocah mlebu kamar tamu. "Kae mau aku weruh ana bocah. Putrane sapa ya, Bu?" "Ana bocah?" Nursila etok-etok pitakon. "Kae, bocahe mlebu kamar tamu. Mbok menawa kowe mung weru-weruwen." "Ora, Bu." Arini ngotot. "Nek Ibu ora percaya, ayo dipresani. Kae ning kamar tamu." Nursila nuruti anake wedok jumangkah mlebu kamar tamu sing kanggo nyimpen lemari kuno. Ing kono Nursila milang-miling ora ana sapa-sapa. Kanthi olah batin, Nursila nyoba nganakake sesambungan karo bangsa alus sing ngetoki anake wedok. Niate arep elik-elik. Bocah iku katon kemlebat metu saka njero lemari, saéngga lawang lemari buka. Bebarengan karo kedadian iku, Nursila kaget. Jalaran anake wedok dumadakan jerit. "Ana apa?" pitakone Nursila. "Lemari iku, Bu," kandhane Arini karo ndempel ibune. "Lawange kok buka dhewe." Nursila ngeneng-ngenengi anake wedok. Ing ati ndedonga, muga-muga Arini ora weruh wewujudane bocah cilik sing mentas metu saka lemari. Untunge pancen kaya mangkono. Sing diweruhi pancen mung Nursila, jalaran dheweke kepengin nemoni. Gandeng anake wedok ana sandinge, Nursila mbatalake niate omong-omongan karo bocah alus. Anake wedok dituntun metu saka kamar. Banjur dilungguhake kursi. Dene Nursila kaya wis ora kuat ngampet anggone kepengin terus terang karo anake wedok. Apa maneh angkere lemari kuno iku wis ora kena ditutupi. Jalaran anake wedok wis mangerteni. Nursila banjur wani cerita karo anake wedok. "Arini, tak kandhani yo, sejatine lemari iku pancen angker." Mangkono Nursila miwiti cerita. "Hi, ana setane." Arini keweden. Tanpa sadar baune diangkat lan tangane genggem ditempelake dada. "Bener," wangsulane Nursila. "Wujute bocah lanang cilik, kaya sing mbok kandhakake." Durung nganti Nursila nyambung critane, anake wedok age-age menyat banjur pamitan arep nginep menyang omahe bulike. Sinambi ngancam yen ora arep bali ngomah yen isih ana lemari iku. Anake wedok ora mung omong, ananging bener-bener lunga menyang omahe bulike sing papane ora adoh saka omahe. Nursila ora niat nggondheli. Senajan ing omah dheweke krasa sepi ditinggal anake wedok. Nursila mung nguntapake nalika anake ninggalake omah karo mbrengkut nggawa buku-buku lan sandangan kanggo salin. Anak wedok siji sing biasane kena dijak omong-omongan nglungani jalaran lemari kuno dagangane sisihane. Dheweke dhewe uga ngrumangsani duwe andil lungane Arini saka ngomah. Dheweke gelem ngeculake dhuwit tabungan kanggo tuku lemari kuno
merga kesengsem dipameri baten karo sisihane. Iki mung sauntara. Nursila ngeyem-yemi awake dhewe. Lemari iku ora salawase manggon ing omah. Lemari iku niyate arep didol. Dheweke bisane mung ndonga, muga-muga ndang payu. Ing kahanan sepi, Nursila bola-bali ungak-ungak lawang. Sing diungak dudu anake wedok, ananging Marjuki sing nganti meh surup durung bali. Miturut jan kantor, kudune wis tekan omah kaya biasane. Angen-angen sing ing batin Nursila ora kleru. Sisihane bener nyambi nawakake lemari kuno. Mula baline nganti telat. Nursila rumangsa lega jalaran sisihane nalika tekan omah kandha yen ana wong sing gelem nuku lemari kuno iku. "Sapa iku, Mas?" pitakone Nursila. "Kang Mas, barepe Pak Sukandar sing ana Jakarta," wangsulane sisihane. Sawetara Nursila kebak pitakonan. Marjuki nyritakake yen Sukandar mentas disrengeni Kang Mase jalaran ngedol lemari kuno iku tanpa pasarujukan sedulur-dulure. Karepe Kang Mase, lemari kuno iku ben disimpen ana gudang omah Tabon, ora kena diowah-owah. Apa wektu iku Pak Sukandar ora taren-taren dhisik karo keluargane? Wektu iku dheweke selak butuh duit, wangsulane sisihane. "Terus dituku pira, Mas?" Marjuki mesam-mesem. Banjur cerita yen lemari iku ora dituku, nanging diijoli duit ping pindhone rega anggone tuku. Nursila lega campur gumun. Marjuki ngandhakake yen lemari kuno iku tumrap keluargane Sukandar diyakini ngemu sejarah. Biyen ana leluhure sing nemoni ajal nalika umur 5 taun ing jero lemari kuno iku. Nalika iku dheweke umpetan ing jero lemari jalaran wedi disrengeni wong tuwane gara-gara rumangsa salah mentas menthung mbakyune nganggo kayu nganti metu getihé. Merga ora ana sing ngerti yen ing lemari ana bocah umpetan, mula lemari ditutup rapet. Bocah iku pungkasane tinemu wis ora ana nyawane. Ora nunggu dina, lemari kuno iku sida diusung menyang omah Tabon keluargane Sukandar. Dene Nursila banjur enggal-enggal nusul Arini diajak bali ngomah. Nursila lega atine. Senajan pirang-pirang dina Arini isih mamang mlebu kamar tamu. Merga katon-katonen kumlebate bocah nyiluman sing tunggu lemari.